warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepanaken kula menika Mbah Kipli salah setunggaling rombongan saking Seni Barong Sido Asih pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bondo pewaris saking Mbah Jajo Suwargi ngoten Pak Bunge kagge Bapak Ibu sedaya mawon ingkang badhe ngersakaken kula lan sakanca rombongan saged lewat WA ingkang tertera wonten ing sepanduk ngajeng panggung menika. Mboten larang-larang Pak Bu, murah mawon sing penting meriah. Ngoten. Kula teng mriki nggih boten piyambakan, kula gadhe rencang kalih nggih menika. Putu kula si Bodong kalian Baronggo. Lah sing kula gendong menika putu kula piyambak. Nggih panjenengan nuwun gendong ngeten niki. Saged nggih panjenengan duweh ngeten niki. Nggih boten ditadahi nggih mili bledes. Ayo dong, metu dong yo. Putu kula si Bodong sing pecik pisan dhewe potongane wae ya kuncung. Apa aku keren Mbah? Wah, keren Mas aku ya Mas ya. Iya. Cewek-cewek akeh, Mbah. Iya. Cewek-cewek akeh. Tapi ngerti ya siang menika libur. Kanca-kanca jero wangi sedaya khususipun Babrik. Menika Babrik nggih Pak Bu nggih. Nggih. Nalika rumiyin Pak Saikul nggih tenggile ngundang kula sak kanca rombongan nalika tetakan utawi nalika sunat. Sakniki putrane ingkang tetakan nimbali kula sak kanca rombongan malih. Mugi-mugi kata rezekine diparingi sehat walafiat. Amin. Dong bodong rene adong tak kandhani dong. Nah, piye Mbak, aku ora duwe duit lho Mbak. Aku ora takon duit kowe dong. Ning kene iki awak dhewe iki ditimbali Pak Saikul dikon ngibur. Sedherek-sedherek sedaya khususe Duwo Babrik mriki rek anu dong. Iya, Mbah. Nggih, matur suwun sanget kagem Pak Saikul langkung-langkung Mbah Toho ingkang nalika rumiyin nggih wile nimbali kita sak kanca rombongan. Aku kena ciwi-ciwi sik, Mbah. Wong tidak ngomong kok malah playar wae piye to. Ayo bubar kabeh. Aku apa kena sampean mbek ciwi-ciwi malah do mlayu ae. Saweran wae mengko nek ana ra teko biologi. Tapi aku ya tunggale nyengker nomor Baronggo lho, Dok. Baronggo kuwi sobeke kene wis apa sobeke mengko nek diuluki saweran, Dok. Mesti ra iso dikok.
Ora iso njaluk wong tangane ning jero keranjang. Ya dong metu dong. Kau barangga metu bayo. Kayak setan. Iya. Godong mau rindi biasanya petitisan ya dong. Aku golek tante-tante seda. Ya dong, ayo dong delok jogetane Barangga. Lah pargo dhisik dong yo. Joget aku ya wapi aja, ora kaya jogetanmu. Aku kan keren banget kan. Jogetanmu angkere kae kok. Aku keren aku apa? Aku apa yang Pak Boy. Pak D malah jalan jeglek terus. Ayo Pak D, melu jeglek Pak D. Ya, jeglek nomene. Ayo Pak D, kayak Pak Boy be aku. Ya dong, kendan kowe sing joget dong. Aku mau wis lho dong. Kendan kowe dong. Yo. Kalem mawon Pak D, kalem mawon. Kok bengi nek keturun malah karo janji Pak D. Aku pengen ciwi-ciwi seda. Iya, wis golek ciwi-ciwi kana. Kuwi Idul Fitri kena ya ana. Aku golek sampean beno golek ciwi-ciwi wae lah. Ajo, ajo. Aduh.
lho dong. Biasanya badan gua kemelewer dong. Aku mbok-mbok aku dikisoi, Mbah. Halo. Badhe niki wonten pamundutan terpaksa. Terpaksa riyen nggih. Badhe terpaksa mangke terus buta bedruk. Ayo dong mlebu sedang yo. Nggih menika wau ondel-ondel wonten Mbak Kipli.